Manten berwek kowe manten berwek. Berkah barokah nggih Bu nggih. Matur suwun. Pripun anu Mbah? Kepriye? Kepriye? Apa nih sing kepriwe? Lagune mendem wedonan. Iya. Ya. Oh iya. Gantian kali niki. Gantiin apa mboten niki? Nyongkon sekarep aku nek pilih. Oh iya. Bilane dalane aku sing ya. Mboke sing halus ya. Nek mboke kaya aku gelem ngomahi kok. Sing halus. Halus niki. Riyak. Niki Mbak Nova niki. Ayu banget. Padha temenan. Monot. Ki bateri padha mesem-mesem kabeh iki. Nggih. Anu wis tuwa mbok sinembang. Padha mboten lah, nggih nem lah. Padha mesem-mesem kabeh kan. Manjenengan golek joget sih dadi seneng. Oh iya. Nggih. Mangga niki lagune mendem wedonan kali Mbak Nova saking Pejagoan niki. Pejagoan? Iya, temenan yakin. Mangga Mas niki mendem wedoan. Mau ora panas iki panas. Dalang pripun wong sarta kru kabeh nggih lha niku semaur kabeh iya baleni Mbah seneng kon baleni maning jare iki bale mboe wis gantian aku njaluk dikawinke karo sapa kalau sapa Pak Dalang karo sapa? Yang jenengan milih mawon. Karo sapa sing randan apa prawan? Kale sinten, Mbah? Jen. Semangat. Neno nano. Anu aja kabeh bingung, magan aku wis tua. Neno. 74 tahun wis tua. Ora milih sapa-sapa. Nene. Sing penting ono nyawane sing penting ono nyawane tepuk tangan penting aduh simba penting kawin
aku iki mandang wetan aku simulai satu Lanjutkan. abang angin ora gampang wong kebetulan kudu bisa duwin dan makono aku tak nyambut Tetap baik. kola kowe kanggone tahan Sampun Simbah. Sampun, Sampun. Jen. Alah Jan, Mbah. Siji-siji ayo. Maning, Mbah. Oh. Ya. Oh, paruan. Ya iri, Mbah sing siji, Mbah. Ayo. Jen, baik gagahe. Ih. Jen. Aduh, jerone. Mikrofonnya cepeng. Nah. Ah. Mali. Asal ketemu sinde keruk. Ayo, Sampun? kasih Oh, si malih. Makasih. Malih, Mbah. kongko maning Oh, nggo Nggo maning. Nggih. Anjir. Gantosan nggih, matur Matur suwun. nuwun. Enjang teng sedayu tindak mriko nggih, Mbak. Ya mboten napa-napa jenenge seneng tekan sedayu ngesuk ya ora masalah. Ya, nggih. Menika enten pamundutan setunggal saking Pak Jupiter Bodol Randasin.